panas banget ya, Pin. Tuku es teh jumbo yuk. Ayo gas, ayo. Gelem kok. Waduh. Hah? Mael ke? Anu Mael. Dijak sisan wae yuk. Ayo, ayo. El, tuku es teh jumbo yuk. Ayolah. Tapi aja ngomong-ngomong yo, El. Oke, tuh, nggon aku es sithik wae ya, gulane tambahi. Ayo yuk, siap. Tenan lo. Alah, tenang wae. Mesti enak es kuwi. Ramadan tiba, Ramadan tiba. Tiba-tiba puasa, tiba-tiba puas. Hah? Kok ana tuyul to? Tuyul raposo, tuyul raposo. Alah, mbok kowe iki rasa sok melu ngurusi. Lah iya to, emangnya bangsa lagi ya ngopo? Poso-poso kok nongkrong ning warung iki lho. Nah, aku kan kerja. Aku kan golek wifi gratis nang kene. Ayo yo. Arep nambah meneh ra kopine? Aku ki poso. Ayo yo, poso kontek 2 gelas. Bang Saleh ra poso. Bang Saleh ora poso. Bang Saleh kopi ra cangkeman. Lah jarene poso iki. Ternyata ya ora poso Bang Saleh ki. Lali, Pin. Engko nggon aku bayar season ya Bang Saleh. Waduh. Pun. Dah. Aku wis ngutang nang kene kok. Wes ayo kabur wae, Pin. Cepet. Ki wes ayo. Iya. Hah? Bola atau ki gawe apa itu? Lagi gawe rengginan. Ayo gawe layangan kok tekon. Apa ya? Tok, layangan mungkin dijual online wae piye? Tak kon ngiklan ke Bang Saleh. Hah? Tenan kuwi, Pin. Ayo tenan lah tok. Oke, Tapi Pin. untungmu mbok aja pringis ngono tok. Sorry. Saleh. Bang Saleh. Permisi. Apa ra sopan ki? Ya. Apa? Arep njaluk tulung ya Bang Saleh. Sibuk aku. Alah, iki masalah bisnis lho. Ya wis kene mlebu. Bisnis apa? Menguntungkan ra? Ya semesti untung lah. Kon ngedolke kuwi. Soalnya aku nggone atok. Hah? Atau dalang? Kayak gitu wean kan nakal. Aku wis tau mbiyen digodani. Aku ngasih aduh pahit bajigur. Aku mbiyen ngasih nangis. Atau dalang jahat. Rembu. Hey, Rembu. Tok, atok. Kok go balik meneh? Bang Saleh wegah jare tok. Lah kok wegah ngiklanke ngopo? Ra gelem duit po? Jarene atok sok nggodani Bang Saleh. Waduh. Konangan iki aku. Aduh. Alah. Tenan tok. Wis sok nggodani Bang Saleh. Piye ya? Ora, aku iki ngomong hai. Lah tapi kan Bang Saleh kan ngono wae dianggap nggodani. Oh alah. Lanjut piye gitu? Ayo wis, peken kono Pin. Ngatur nuwun tok. Iya, wis kono gak do mulih. Aku arep bubuk siang ya. Ngantuk.